Bagong, non, kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ngerti, ora ngerti, we. Yen Petoro guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya truk nek kualan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualan to. Manjen nekat lan. Nek Betara guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek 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 plek. Tatin mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Enggak mumbul-mumbul. Yo. Sinamati Sinamati cekek kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana palemot tambra ka anggun awito dedeng jangdan jangan linggo ngisor Betara guru wis rawuh iki dewa apa pemain sirkus pak weh waduh tenan ora. Mau kon ngrawuke Betara guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Betara guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen waduh tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik moyo. Padurarjo sak praptamu Betara guru Om Mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Semar tansah winantu ing suka basuki sowan kula niskala kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk iya tak tampa pangestu ku tampanana ya guru kula pundhinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Kakang Ismaya pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya nala garing ulun lomba akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun yaya garing kaya wis ora kurang prayoga pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya pono kawan petruk ndak tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong Betara guru pukulun hah
Pukulun. Pukulan. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngantrangen sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksudnya? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita, kita, kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kuwi modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngaten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sampeyan cemplungke kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha goyong kon kuwi kawah condro di muka kuwi papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku ora mati kok. Bagong pangestu lung tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambi kono dipun sekeca penanggen jengan di lenggah. Pukulun. Iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepakipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair utawa batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manik Maya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan dika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya nderek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane eneng kayangan. Hah. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manik Maya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manik Maya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, Maragage kowe matura karo aku.
jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bobo kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi tulo mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Salaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang, Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang mudulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon salaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kanda Waru Binangun. Wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik agelar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dateng Manik Maya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manik Maya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manik Maya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng diwondaru tuwin Jayandaru, menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan ponokawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syaratnya gampang ora apa nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngerusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora apa. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah.
Neng bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunake bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru tak munggah nang kaya ngantak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjenengan kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menehe dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur opo kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Iya ya iki ya Truk. Wis biasa wae to iki omonga biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala nek basa Banyumas ki nek kowe iki nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pungulun. Nek Pungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok. Kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalon kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho ngapa aku wedi? Milik perhutani wae tak tegorok. Apa meneh meng milike dewa? Tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngetangken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Hah? Kita bakal luwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong iki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan lho. Sing ta wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai.
iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba menesu terus gelut terus apa perlune terus lakone diterusi kok ming ae tegese kita wani karo kadewatan sing kula wedani namane pokoke Semar wong atuamu kudu basa kudu nyembah kawan ulun ulun paringi syarat ingin kok butuhake mboten nek kudu Semar basa karo sampean Semar kudu nyembah karo sampean kula ora entuk syarat ora apa-apa ning koso baline sampean ora menengke dewa daru jaya daru rawe rawe andas malang malang tak tutung kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu ayo ning di papan wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplungan yang kawah condol di muka siapa ya orang bakal aku ledi rupa wani jembar wani ya sani anjing ngapa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni ora usah kuwatir Pak wis mati tak wujutane ngono ya wis men ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok esuk 2000 sore 2000 borose ra jamak-jamak ayo kebangetan embere kok ya nyicil oh orang ya orang ya kebutuhan liyane terus ayo ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ana, tandang ana. Eh nala garing aja ngewangi Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis Semar rasa nang ngendi nanti? Kau rasa nang ngendi reng? Ya. Petro rasa nang ngendi? Ya. Aku tak mangkat medok ke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padha nggo karyawan rombos e. Emang kamu mengijan aku, orang aku yang kau rombongan. Jadi nak kira-kira dewa-dewa doh, orang menekel dewa daru, jalan daru. Aku yang bakal nyokok nungguin para dewa. Ya, sekarang ada. Baca terus. Ya. Oh iya pak. Hmm. Iya kan? Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nungguin dia di sing. Kau ngomong apa ya? Radang. Parang ya pak? Eh, ya sing hati-hati. Wes, lenggak sing sekep kepina. Hmm. Aku mangkat aku. Hmm. Ngopo ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhane, Pak. Kareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA, aku sok nangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Trek. Kesibukan dengurmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya Pak. Eh iya iya iya. Ya. Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Eh. Eh dapurmu ra bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya Pak, aku tak metu njaba. Eh ya sing ati-ati Bagong. Pethoke aja kuwatir, Mir.
apa Pak? Kok netrane Bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kuwi wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul aku dadi tulus lahir batin nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pring abus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girilusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning dalumbak. Bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngiman karo adimu nolo kasule. Kapribaden ngerti murang Bago kekeri ing jaman Bago sing iling Iling bawa-bawa Iku putoyo sang jaring poro jawa to poro durandoro pating bleber pating joko tirto ngeludak aning garapan Thank you.
pong waru doyong pak pak pong buk bolong ngali jodhe sapa sing gawe Mas Tuti dawuh paduka di Pramesti Bathara Guru kinen nyamektaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyono-nono jengan dika ati guru tedhak wong tering Madyapada mengko nika mungku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra iya wonten pangandika ing dawuh Mugi andhatosna ing kawuningan Kakang Estunipun anggenipun ingkang ngrayu tedhak wong tering Madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten adi guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing padukan mring apus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lha ngantos menapa dene kok Kakang Semar ngrawuhaken dika adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi andhatosna ing kawuningan. Sak mangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kaswargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lami katosipun. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa buganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring apus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wewangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Kelurahan Semar inggih menika pun Bagong. Ah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana ya nggih Kakang Semar menika kelebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Dipanasti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten kitang sekedhik paduka Dipanasti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sebab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya pangandikanipun Adi Prabu Bathara Guru kados pundi Kakang Narada prisa piyambak estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah boten ngomongaken jalma menungso nadyan jim setan mripayangan sedaya sami manembah kelawan ingkang rayipun jati murti klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar tumunten kula matur dateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun syaratipun menapa syaratipun boten syarat kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun jati murti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Narada. Ah, dalah. Ah, nalika niku ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin ngendhakaken tata krama kalian pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun jati murti apun memper pun memper mergi Bagong menika sampun kertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda tegesipun sepo Kakang Badrana timbang paduka Dipanasti Bathara Guru mila boten aneh tumrap kula raosipun Bagong menika boten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dateng paduka Dipanasti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dateng derajatipun Kakang Semar ha menika mboten prayogi lho Di Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak Kakang Semar menika kadang paduka werda mila menawi saking pamrihipun ingkang raka ing sidhik pangudal-udal Dewandaru lan Jayandaru menika kaparingna dateng pun Bagong menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
namo maringaken Dewa Daru lan Jaya Daru kemawon awratipun ngados menapa to wong nyatanipun. Tetukulan menika tuwuh wonten kayiwangan kathah sanget. Mula menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka dipramsi Bathukuru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Samun ngantos namung perkawis salib kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Rodo, menapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Ah, tenan to. Ah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka dipramsi Bathukuru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan? Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula malah Dewa Daru lan Jaya Daru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan pirsa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Eh, Bagong menika wong gleleng, Kak. Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus gawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Daru Jaya Daru disenso kabeh pripun? Ada saya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajangi karo Garek karo Petro, ah sentek kayangan. Kakang Roto, menapi? Ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Ora taya malah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kalian ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngias dhateng pun Manikmaya tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Wes ora tedhas yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Mboten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungaken ing kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Rodo, menapi? Samangke Kakang Rodo dawaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pring apus. Sak menika ugi Kakang. Kakang Rodo, menapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidha-tidha raos sing anaipun ing rong sedhik pangdalutan menawi kula kadhaon sepados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyata ini pun sakit petangani pun ingin ngerokok isi deh. Mau tal-tal kelepetan menikam betul no kelepetan ini pun Bagong kalian pun Semar. Neng luputi adi guru. Luputi adi guru ingin duweni mata adikang adikung adikuno. Dume dati diwaning polo dewa. Penjenengan betul normati dateng kadang merdo ingin menikam pun Kakang Semar Badranaya. Malah penjenengan badi ngendak derajati pun Kakang Semar menikam tumpah pulau kulom betul matok kulom betul rujuk kan kulom betul condong. Menawi Kakang Rodo mboten matuk lan manggipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rodo wantun dhateng pangaos kula. Mboten, mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe jejegaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang lupet menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo, nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin datus panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun dipriksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Datus menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rodo, punapi? Kekatan anggen kula mujo atur ngersanipun Kakang Rodo menawi Kakang Rodo mboten sarujuk mboten matuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali kaya. Pandhita kang ginarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ong ong susu angin ngendhing kene ong Indra wonten timbalan pun Bromo wonten timbalan pukulun Yomo Dipati nggih wonten dawuh pukulun penyarian lan patuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan pring abus
syukur bagi kita iso ngerangket pono kawan yang perlu Kakang Semar babar pisan bandanan astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayangan yang Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya Prasto dapat tukur mumpukulun yun pamit madal pasilan bidal dengan samangke sing hati-hati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yoma Dipati. Namu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru. Hmm. Aku wangi ya, Tru? Yo. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lono kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adiku ya tak ewangi rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gatuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis ta wis rasah. Ya semen nek kakane arep manggo ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati? Ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo ndek Kakang ting mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ora apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi poke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-uneke Bathara Guru kuwi nek cara aku sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-uneke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Heeh. Saiki tandangi. Dewane akeh, akeh. Dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke, oke ra masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewane ngopo iki? Dewane angin. Seblak angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Kuwi ajane gak aku ya, Mas. Ora, ora, aja kuwatir. Apa sing tak
gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamu ten le. Oke. Loro wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iso ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur. Gawe Kisra ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman kuwi. Iya. Ya. Kowe anggere semune ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok karo ngomong yo. Dilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ronangguna magawe gelari rawang wang sapa itu Dewa ngono jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane wanda itu. Udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa lho. Takon marang ulun. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitung meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embu, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Neng aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, eh. Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Oh, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Ben iki kowe sidane ya gelut ndak tak basa-basanan ya truk. Engko nek kualan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualan to. Manjen nekat nang. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik okae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arepa derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek-plek-plek-plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Nggih mumbul-mumbul. Yo, iki kowe. Hah?
Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Jo. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gak omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Kuwi nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng ciloko iki. Luwih ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Lah ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani harus tak wedeni awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane pemuni lho wani haraku tak dadi ngono gak seneng ndak ra gayeng wani haraku sing tak dari matamu lho apa ku ki merkaring pati opang ah tayane iki merkaring maju bercara itu. Thank you.
kita ya adiar mati terus lho sebabnya nonton ini suka kaduan rapati o kita ya woi jiri ya nonton suka kaduan no. Betul itu ngantem sirahku petan mataku tiba weh kena beluk canda sirahku seret gantem cengelku diak muntah aku terus wuh mangan apa? Mengangin ngerak lebon apa-apa tak urang ya mau canda sirahku diantil jil kontal aku ancang-ancang Betara Indra sira ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Betara Indra teko sek ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-aji ku. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku di inguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pangapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, heeh. Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak slentik, yakin. Antem kon weteng diek dek ndingkruk seslentik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus ikek. No. Nah, lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jangan ngomong yakin ta. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena ngopo median ngantem kok ya milih mak cekluk larane ora jamak ngono ngono sapa iki ulun Bathara Brahma weh dewaning geni ya nyilirake Mas us aku ngomong kau udah terandek geni ini oke dan wah aku yang kurang ajar tenang
dewa-dewa dadi ece tenan. Are ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampiyo mungsuh aku kowe. Wiradal, ngidapi-dapi temen. Wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoki geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bubu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, Munia. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Weh, candhak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana kowe. Pidana aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Loh. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Lah Nendra mau dekok kok. Ila dalah, mati sing iki margane pati margane. Maleso. Wah! Mati lo. Piye, Kong? Cara Brahmane bajiger nang. Kang apa? Tak inceng ndase. Sepatunya dunggah ke aku ngajol kono kena sidik anggun aku kena oke mulas leren sik wah iya ora apa-apa boleh kesteh moh leren kok boleh kesteh barang ora tulang ini nara tau mbani weteng kulo nantungan gula no esteh bayar ono sisan wah cane katira jamak-jamak orang kena yang ringku nyerotan began ngono wis mari. Wetenge lulus-lulus. Kula ora ukuran kok kowe iki. Penyakitan iya kowe. Kok gede banget semono to, Gong? Mbok rasah trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane pung. Dae klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang ro Bathara Brahma. Piye ora gleleng kowe? Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe yo sedih to? Ah, sedih. Aku adimu. Ah, yo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Eh, Bagong aja mlayu legane ae. Wah. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati ya.
Oh, sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen keporo nyoto. Ora gelem seminggu jabut nyawamu cemplungke kawah Condro Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Oh. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Kang. Wis kadhani ngayal. Ya ya wati mati kowe, kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaluke. Wis tak leboke gong saka cangkem. Tangile, aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujute apa terus tak timlokke ning awakmu. Tangi gong. Baru nyawa kirek kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Wah, wis cilaka. Wah, betul. Ayo, kandang lagi. Wah, ada. Dah jangan lah. Alhamdulillah, bener kong. Nyawa Dipati ini jebul gawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau surabe. Loh, kerasa tau gue, kerasa enak gue emang kalau orang ini, wuh keliru nyawa kiri, wah siang ini harus dodol tau, urah ya harus dodol-dodol urah lu yang mau Dipati sih ngoyak minggir aja, harus apa aja buat gentinya ini, gong gong men pokoknya. Jabut genti ngamudar wae. Ajake anak Semar iso jabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Cahedan ora. Balekke, Gong. Ora tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu. Saake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menu iso iso njabut nyawa. Njawae aku mrene njabut. Aku kadang ora ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonokne kuwi. Kejengket panis e. Kuwi nang anu sok aleman e.
Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran piro kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal ora ajar. Iya, iya, iya. Oh, laetan dipreteli nya. Nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo njar kene. Iya, wah, lah wis. Ya. Nah, iki tambani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Mung apa? Kuwi dikerok jenggot iki. Lho. Ben ngopo? Ngiwo kok jenggot. Ngiwo iki wedhus ben mana? Lho, ya men kowe iki senengane kok senengane. Eh, sono mule kana. Ya ki kowe ya. Ha. Wes bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mule, Bagong. Pandito kang ginaro wangsit pindo kumbang, pindo kumbang angat saping tawang suso angin ngending gone. Yang kali hinggang kung peksimi perlu ngungkuli langit. Mas tu nomor si jam sekarang bangun lagi. Andu poro temen yang atasnya mung derajating pono kawan isong ngora arek karo barisaning poro diwo Bagong Petruk nolo garing kita ora gelem mundur kita ora gelem masrahake lawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuangan yen perlu wong atuo kita ojo takon duso padukuan tak tamani cestri sulo ora kobong wong sak padukuan ojo dundang manik moyo keparat. Kopen prayet mo semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni trisunyo purnomo sasi oh manik moyo lakok ngeligo pusoko kadiwatan Kakang Semar sampun buten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng atmaja panjenengan Bagong napa mboten. Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Eh, sabar to ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong iki wong sogal srogol. Bagong iki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe lah rak tenan to. Ah, dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mobal babaling nepsu. Ing mbok ora iso mbok peperwekasan
gawe wirangmu dhewe kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Weh, lah dalah, wis. Wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora klakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Betara guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa melu-melu ben bapak. Men bapak, gomen bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Eh, kowe kondhuwa. Saiki kowe kondhuwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinuk maya. Sinuk maya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangaosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kondho. Menawi Kakang Semar mboten ngeparengaken Bagong kula buyung dhateng kayiwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dateng kayiwangan. Sawise tekan kayangan menika purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Maya. Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Eh, alakonane. Aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe ki pomen ndek gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapak keprada. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis sah, ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang ndi meneh ta? Kejaba ora mung mati ta. Saiki ya mati, sesuk ya mati wis ora masalah. Tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong iki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu iki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis ngopo? Ya mung ngene wae bapak iki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Kok dupak raimu ora? Weh, ngono lho, Tru. Kan adil, adil dengan lumrah cat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu, ngandel ora. Ditumse, Pak, gek mati ora masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak.
Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru, aku ra piye-piye. Aja. Nek bapak menteng kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa ten kayangan dipateni kula ya grem pukulan. Reng. Aja reng. Wis tro, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip ilakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kira sampe melu-melu. Ayo ora mentolo ro kowe. Aku ora mentolo ro bapak ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arti pidana ro Bathara Guru, kowe arti pidana ro Bathara Guru. Kulon kula mboten kanton kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun iki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun purun gak digawari. Pun mboten caritakno cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata tenan. Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas? Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo garing ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene mrene-mrene sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandaru lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badralaya. Semono tresnane mas-masku ro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jayandaru karo Dewandaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing tajak omongan, ora ana sing tajak geguyon. Monggo aku nek tangi turu la ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane kuwi tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngelmu karo aku arep pameng lumrah ngelmu ne wong cilik-cilik aneng
iso tiga urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Ejan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Punta Dewa. Matur Ndara Punta Dewa. Ya piye to, Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lo kena ngopo? Belani kali kula. Lagi ajeng dicemplung ke teng kawah. Lo kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kowe Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Dias. Modar aku. Ini lapor neng Ngamarta. Upama aku melayu neng Dorowati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana mangadil nuwe. Ana sasmintane nang jagat basane Ngobathara. Ana apa kowe? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kale galeng kale Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelane kale kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterene tesih wutuh. Wala dalah sencaki laran. Sedika kita kena wutuh. Ya, tak mati meneh. Nanti ya iki. Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisine lar nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli enggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes, rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae, Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wes tilaka iki wes. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Eh, kok bapak itu? Sang Hyang Tunggal iki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe telek putihnya dadi Semar. Weh. Ndok putihnya, Den. Nah, weh, wong. Wetegok. Aku sing ngrawuh, wong. Wong aku dalan tulung ya, wong. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Wetegok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wong. Wong. Omah itu agak ngendi ya? GPS Togo. Oke, oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan. Oh,
menika namung kinarya samudana han jajaki dateng madhep mantepipun Kyai Semar nginipun bebantu dateng keng putra pun Bagong. Piye ha Kyai Semar Kakang Badranaya kula atri lenggah wonten ing nginggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kon tata krama mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawijining diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumuruning Dewa Daru lan Jaya Daru. Dadi syarat srana Bagong ngene bakal mbangun. Papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semanteno Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng resanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candra Dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jejeng ngandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng resanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semarekoten prayatna samurires eko balik ong titiyoni gondoyoni risonyo purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Lyantaka paring pangaksama dhateng klinthuning patrap ing raipun Jatimurti ingkang sampun wonten munjuk atur sanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukan pringapun. Manik moyo dinge ora niru babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono semono beci ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manik Maya. Dewa Daru lan Jaya Daru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pringapus. Kakang Semar sejatosipun kaludangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepingin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para jawata pelempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Supados sak mangke dipun dharas sarengan kanthi ingkang rayi pun Manik Maya. Miwah putra panjenengan Ula Garing menapa dene petuk menawi mangke sampun tuwuk nggenyo adahar kang seger nggenyo anginum. Tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Diwandara lan Jaya Daru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ayo. Wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugoto karo wong tua. Aku mung kari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kulo. Leng-leng ing dia mangung-mangung-mangung. Thank you.
Badranaya. Piye? Pasugatan dedaran sampun laturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih, lahir batos. Lawa gareng. Malah kabejan sing pinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh, kanugrahan ya to. Wah. Ya ning pelemer to nggo jiwa karo jambu diponir mala reng. Wis ora apa-apa, sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah ya. Esentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarito. Tanggraito kula Semar. Nampi pangandikan pun Iwang Pikulun Jati Murti. Ingin manis manu horo. Satemah datang graito lamun. Pelemer tonggo jiwa jambu diri ponir molo. Awas cinampur wiso racun ingin ngeniwasi. Dupi dendahar dini kelola Semar Badranaya. Kelola nolo gareng tuin kelola Petruk. Lak kapi doro. Pono kawan tiga datang inget purwo dosinu anjulo kepati Iwang Pikulun kaniko putro. Kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking dias baliwur berkencang ngaru dayang mak pak pong buk bolong kali jodi sopo singgawi lah kok mboten namung jagat ingin kelepetan tetusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan tetusanipun Adi Pramesti Manikmaya. Wah meripun ingin sekabat yang ngerokok isi di panggung dalam menikah sampun bombong marem bingah ini Adi Pramesti Bathara Guru sampun gak ada slogan yang ada semakantin lah kok ini menipun menikah nampung ngatur doro jambu diponir molo pulang bertonggo jiwa sampun pinaringan wisona cunan diwasi wakasan dados jalanan Kakang Semar nolok garing nolok dari Petruk ingin sama ke buatan emut purwodo sino Surawati wonten dawuh Bathara Indra iwun tetimbalan pono kawan katelune bandanan papan noning pinggiring condro di muka ulun pribadi mengku yang bakal nyemplung ake Kakang Semar garing Petruk oneng kawah condro di muka Surawati. Kang Soko negara Ngastina. Saking negari Ngastina ya pancen mengkono. Dene wigatosipun menapa kok Prabu? Nggih. Sawetara pun Kakang bakal crita lawan Sira Yayi Ndarawati. Nalika semana pun Kakang prapta ning negara Ngastina, nampa timbalan ing Yayi Prabu Duryudana. Sawise pun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun Kakang. Yen topon Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis bina tombok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna kahanan ingkang dumadun ing Kraja Ndarawati
kawontenan menapa Kakang Prabu Resna wonten timbalan ngalingono yen pun kakang kuwi kadang murdo pun kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Ndarawati mula pandangoning pun kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun kakang yen to kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran Kakang Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun kakang rada maju nggoning abiyantara kula semanggaken Kakang Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura ya Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yai Prabu Kresna hancrah ingkang puswita rum siliring samirana mrih Sekar Gadung Kongas Gandanya Maweh raras renaning griya selak nata ing raosipun ing Rayi Ndarawati ngawuningani sabda pangandika paduka Kanjeng Kakang Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar warta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing mau sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat Kresna iya wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Kakang Prabu wale-wale menapa estunipun menawi sampun tat paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lah kok dadi siadhe entuk putra angkut mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenyormaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndarawati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggap dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndarawati. Apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Wah, dalah jagat wa Bathara, ya jagat pangestu ngora. Mongko miturut ujaring para kawula,
akeh para putra Nalindra, akeh para satriya. Mung gaeng para Nalindra iku padha kepi, kepi lan kumacelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndarawati. Ya kuwi kang aran Ndang Loro Tempon. Kusik, aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna. Pasuryane Ndang Loro Tempon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayunake marang Atmajamu Angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamelengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Ndang Loro Tempon, imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Dalah-dalah jagat Dewa Batara. Ya jagat pangestu ngono. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Kyai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Ndang Loro Tempon. Sabab wis ana sak candra etung lungane nggo dina samengko iki putra Nata ing Ngastina. Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra Nata ing Ndarawati ya kuwi Ndang Loro Tempon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu ing Ndang Loro Tempon. Bakal tak daupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para Nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Ndang Loro Tempon. Nanging kata-kataipun dipun tampik dening pun Ndang Loro Tempon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Ndang Loro Tempon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung amnakipun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya tegesipun budidaya kados pundi sira Yai minangka dadi wong tuaning Ndang Loro Tempon mestine iso mbujuk lawan Ndang Loro Tempon dibujuk supaya gelem karo Resmana Mandra Kumara. Ngeling ngono. Yen to Resmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti ke prabone Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Resmana ingkang bakal nampa kamukten sak putuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Ndang Loro Tempon iku mengko iso dadi garwane Resmana tan wurunga dijunjung derajate Ndang Loro Tempon. Ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate dening Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiang nambut silaning akrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kali kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinaya gegaran ingkang kukuh bakuh. Seneng utawi tresna manten kakung tresna kalian ingkang putri putri tresna kalian ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh inggih sa banjure ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho nganggo kenceng barang inggih sing kenceng apane ingkang kenceng menika tekadipun. Wo tekad ya terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah bener ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Si Adi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mulo kramakat majaning
pikantuk endang loro temon. Koko Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ing wis sago dadi naib. Bakal mulo kramake Lesmana Mandra Kumara kalani loro ireng utawa si loro temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo endang loro temon Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tiasraharjo Panangkari Becik Becik Parandene Tan Dadi Taryaseng kala bendu malah bangkit makin andhatra rupeta kang reribati oh Kakang Pati tuwuh wonten timbalan sinuwun metuon jaba merpekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Adrana supaya tindak munggah ning Datraya nuwun ngestakaken dawuh kemareng supire saking Pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Utuh.
Gandalon toto trapsilaniro cuma kena stari rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe opronto yen nganti koma gawe pronto jagat wasisan ing Batara wayap turu jagat koko Prabu ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanana anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalindra lah kok sandangane teng srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening endang loro temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna oh kula wonten maring adawu mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika kawontenanipun kados pundi oh menika menawi dipun elekaken nesu kok nggih menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa putra Nalindra ing negari Ngastina kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara oh niki wau pun ngententeke dhuwit ora karu-karuan apa-apa ditukoni wonten alun-alun negari Ndarawati sing kira-kira Ngastina ora ana dituku mongko lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun menapa kula menika wong tua kurang anginipun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mekaten bapa iki nggih Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus padha kanthi rarejo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara nunamit pasang kalimantabe tinebekna ing iladune dumawaing tawang tawang siwa siwa kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo wonten ngarsa maduka wa siwa kresna kresna sinayang manggelung jagat dewa Bathara iya nggih tak tampa pengestuning wakmu Ndarawati tampanana kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tak ucel-ucel sabun anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye sangat anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kelawan gegantilane ati kula inggih menika endang loro temon kulon praga endang loro temon kulon praga temon menika rak kulon praga kuwi atmajaku atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi endang loro temon wo piye kula nyuwun daup kula nyuwun daup wo karo sapa saontene oh konjur sanane iki kepiye aja sanane Lesmana matura karo wakmu Ndarawati yen kowe pengen daup karo endang loro temon kacarios
Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Lara Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wong ngene katok. Rung tau ketemu ya pokoke tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula caup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana? Wonten dawuh wa. Kula jon jejereng wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen? Wujude kaya ngapa ditampa? Mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, ndherekke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa? Aja kaya ngono ya, Putu. Ditampa ya, Putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya, Putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani yo. Sing duwe wewenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi. Yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nang yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawowo ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinentang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinentang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Lara Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wa. Iya iya kula meng cerita. Iya iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe
bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula gliandang wonten ing patenggan. Sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa Endang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayak-grayak tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula bareng kula grayai kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sari meneh sari meneh jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule mi ayam sirsirane Bapak Durna hus ora sak kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas rasa gagas. Mulai engkeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan Lengkar Kadempel kula ra petruk semawur kula ra bagong dumrojok tanpa larapan kanya cingap kang sampeyan mulat thank you.
Kepenisanimu Bathara wayah tur jagat kok Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripun anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Ndrawati. Sajae ana wigati. Kresna Timbalana, apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggah ing langung merayogi. Yo. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sakraptaniro Panakawan Petruk. Nunamit pasang kaliman tabi tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun. Inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing ngasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rejo sakraptaniro. Tansah pinayung anu kawidadan. Nering sambi kalau suwani pun ngabdi pun Panakawan Bagong masih bersama Bagong lak tutuk silahe orang parang kalau ngaturakan sembah sumung kemeng pangabekti kula konjong isini pun iya iya Bagong pengestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat pariben daya nono yang kasantusan hei Panakawan Petruk podolar josa praktamu isini pun manduro iya milujeng Gusti bekti kula kunjuk isini pun tak tompo pangestuku tamanono kula pun dienggo jimat paripin dari neng kasantosan Panakawan Bagong Padharaja sapraptamu neneng sambi kala tansah pinayungane kawidadan bekti kula konjuk yo tak tompo yo padha-padha iki senengane ngene lho Truk nggih sinuwun nduk Mandura ki wong iki keras lho nek carane wong biasa ki militer heeh mula nek dhek keras aku kudu keras. Jadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya, ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, Panakawan Petruk Padharaja sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, heeh. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih penembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padharaja sak praptamu. Lho, penembahan duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk penembahan. Iya, iya tak tampa pangestuku tampan ana, Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya, iya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padharaja. Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padharaja. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padharaja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padharaja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Yo tak tampa pangestuku tampan ana, Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Yo yo wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa apurenta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula munjo atur sapa duka sinul Prabu Kresna ing Ndrawati iya ya ora dadi ngapa Petruk sembah nuwun dungkap angka kalih kula menika badhe munjo atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten miwang mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipunutus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu, mboten. Ning papat.
apat sopo wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sopo? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelange. Lho, semelang perkara apa? Sampeyan Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane aus males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampuh kok saiki jelek. Salah iso saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok iso suwe saya ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak leboke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sarep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sarep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing namine Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama, sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat lho. Gak dilamar kita iki yo kae dayang ngene iki. Gawa Lesmana barang kita yo ming arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan.
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kakok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adiku nglamar Endang Loro Temon, nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye, Gong? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresno karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mrengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sawun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petruk. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen ten Endang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori, ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tau gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabudurawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wes, tenang kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ta. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndak ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjang Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe-rawe rantos marang-marang bakal tak putung legane atiku. Manusia maring jajaran syukur kareng bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajat gede bal pitu lukur wong elek nyolok meripanmu Bagong Andrewili ucapake kurung segrojokan nerwete kaya bete sepun bapak tegalan. Eh Bagong diar kowe apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Hei kowe iki ditimbali sing Mandura kok Bagong kowe aja meneng wae kowe tak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tenan ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayem, Gong? Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe ajar bukan? Oh iya ndek lali. Kowe ajar bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yo kang yo.